Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa Sidomaju, Bapak lan Ibu ingkang kinurmatan lan rancang-rancang ingkang kula tresnani. Puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun naringi nikmat karunia lan kesehatan. Ing punika kula ngaturaken usul saka warga-warga sing pengin desane bersih lan jadul saka kabeh penyakit. Amargane wis ana setunggal kalih wong sing wis kena penyakit DBD. Amargane kudu njaga kebersihan. Carane ya kuwi nganakaken kebersihan satu minggu ning RT-ne dewek-dewek. Kebersihan apa kuwi? Ya kuwi utamane selokan sing nganakaken nyamuk DBD. Kebersihan sampah lan liyane, kenyamanan lan kesehatan warga Sidomaju. Cekap semanten usul saka kula, kepupukan ning Blora. Menawi enten luput, kula nyuwun ngapura. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.